Meng seneng ngoten mawon. Lah nggih. Lah kok sampeyan pentor niku gamelan diangkati truk nyanyi kula jogeti kok. Lah nggih Joget jet kok. mlaku itu joget. Gamelan dugake truk mlaku kula jogeti. Nggih kali Pak Jatmiko. Lah niku genah nyawang gamelan. Lah kancane kula nu enten, krungu diesel niku lho. Lah kok joget leter, tak nggih banget menawa niku. Senine kepunjulen nggih ngoten niku, seni kepunjulen. Nggih sugeng dalu. Para pamirsa sedaya. Nggih. Dalem wonten mriki badhe latihan kemawon nggih. Bae yo. Badhe ngaturaken menapa, Mas? Latihan kok ning kene. Orang Napa ngono nggih, to, Pak nggih. kembar monggo. Gendinge napa? Lah ndingan-ndingan. Napa suluku bar? Garwane wong liya. Garwane wong liya. Mboten usah dibawani Pak Dalang. Mboten, karepe gayeng kecul mawon. Oh ngono. Nggih. Gemeni wektu. Ngaten Weh, Pak Jangan. Ya, serah dadi apa. Menika konjuk dateng Mas Tuntas ugi. Kulaturaken Mas Tuntas. Lajeng Halo Pak Tuntas. Mbah Lurah. Mbah Lurah, alhamdulillah. Engko Mbah Lurah ya kepareng minggah panggung nek kon nyanyi. Oke, Terus Mbak Lurah harus. Mbah Sarno, wis Nggih. pokoke iki acarane wong seneng-seneng. Leres. Lakone-lakon carangan ya. Nggih kali Pak Bambang. Heeh. Sapa? Pak Bambang. Pak Bambang sapa? Babang sinten? Mosok semene ora ning Bambang. Ora eneng kene. Endi? Enten, Pak Bambang enten. Oke. Oh enten, oh nggih. Pak Bambang. Lah, Yo, diturke ya. Judulnya apa iki mau? garwane wong liya. GWL. Nggih, alias GWL. Anu, menika dipun anu riyen, dipun sulis riyen. Mboten langsung der ta, mboten di Kecul rumiyin mboten napa-napa. Oh langsung. Pun manut kemawon. Yo nggih. Kecul. Yo, garape kanca-kanca piye kurs kono? Kecul mangke Ayo. cepong. Sesasi ora mayang iki. Yo. Yuk. Tung da tak tung tung gong lah kandhane metu to. Bin Halo halo. Ayo yo. Lah, monggo. Wong ayu sing tak tresnane. Lah dalah yo ora. Nawengi mung impi-impi. Ayo Mas Peter joget. Aku ora bisa lali. Ayo yo. Lah dalah yo ora. Sing tak tresno
Gusti rambut tega ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku kerontoran Duh Gusti kula nyuwun pangapura Matur sembah nuwun. Luar biasa Pak Kembar. Nggih. Hebat matur. Terima kasih Pak Terima Kembar. kasih Bos sehat selalu ya Bos panjang Iya. umur Swantene hebat. Lah iki kandhane wong jiwane jiwa seni kok. Leres saestu Mbak Iya. Cange Mbak Limbo Pak Dianjas barang iki ya jiwa seni. Nggih. Iya. Sak dulur kuwi kan. Lah menika dos pundi? Pripun? Anu Bapak Lurah. Oh nggih. Iki raketang sak gambir suruh ya toh. Oh nggih. Nyuwun Purbawasesa kalian Mbah Lurah. Yo anu Matraman telu tak ndak yo. Monggo Mbah. Monggo Mbah Lurah kepareng minggah panggung Mbah Lurah. Nggih pepanggungan. Iya. Janur gunung kenes siap-siap monggo Rama Nyuwun ngapunten Pak. Wah, diwakilke Mbah Bayan to iki. Iya. Diwakilke. Injih. Ya. Mbah Bayan. Ki Pak Bayan Sarno. Pak Bayan nika. Iya lho Pak Bayan, wong wis melingar aku kok. Niki Pak Bayan. Anu, iki Pak Bayan, Mbah Lurah. Mawon nggih. Mbah, anu lagune napa? Sewu kutha. Weh, berarti nganggo musik. Ngangge musik. Oh, dangdutan. Iya, baik. Oh, tipe Pak Bayan gaul jan. Oh, kandhane kok. Injih saestu. Ya wong jane Yo, musik. dangdutan. Injih. Eneng dikupliti kok kandhane kok. Saestu. Wis murah, komplit. Ah nggih murah meriah pokoke. Lah nggih. Iki nimbali sampean iku ora rugi gitu. Wis sak deboke. komplit. Leres. Ya witen nang desane dhewe apa ya di arang-arang. Lah nggih Ngaten. wonten kene dhewe kok. Iya. Ayo, anu katur sinten Pak De Bayan. Atur Pak Lurah. Katur sedaya para rawuh, Heeh. sedaya para rawuh ingkang sampun ngamangayu bagya. Weh, nganti Ambal Warsa Desa Purbayan yang ke-76 tahun. nganti Luar biasa. Semoga semakin sukses, Amin. semakin Amin. maju. Amin Amin. ya Untuk Rabbal alamin. selamanya. Luar biasa. biasa di luar iki karo Pak De Bayan. Lah nggih. Iya. Yo kayak ngapa? Nganggo musik iki, wong kencane nganggo musik kak. Yo, serah apa? Ya Mas, musiknya. Kok, terus. Sewu kutha wis tali. Tepuk tangan kagem Pak Bayan. Luar biasa. Luar biasa. Sewati tatakoni Wah, suarane jane kok. nanging kabeh Melaku rene, Dek. Melaku mriki, Dek. Melaku. Nah, wirawiri, Dek. lungamu ning endi. Tidak tahu anggon Daya. Seprene durung bisa nemoni. Wes tak coba Daya.
ake jenengmu saka hatiku lamunane aku ora ngapusi isih tresno sliramu umpamane kowe wis mulya lilo aku lilo ya mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu senajan saged deping mata kanggo tombo kangen jroning dodo Orbayan luar biasa. Asik. Yo. Goyang ke Pak Desarno. tak coba nglalekake jenengmu saka hatiku satenane aku ora ngapusi isih tresno Ya. Umpamane kowe wis mulya Ah. Ya. kulino ya mung siji dadi panyuwun aku pengen ketemu senajan saged dapet mata kanggo tambo jroning dodo senajan saged dapet mata kanggo tambo kangen jroning dodo Tepuk tangan kagem Mbah Bayan. Hebat, luar biasa, luar Mbah Bayan. biasa saestu Bayu suwantene Wah, itu tekan goro-goro lho, Mbah. Ampun kundur lho, tekan goro-goro lho. oh mungkin sak dibareng Wah, lah ilah. Wong penggemar wayang Es kudu ngono. berkah selalu Iya. Wah, amin lah langsung disaweri. injih Ih, kok ngene sapa? Pak Lurah. Wah, kok ngene Mbah Lurah. Matur nuwun Mbah Lurah Budi. Ora lokak bakale kebak. ya Allah amin Wis Pak berkah, Bayan. panjang umur, Matur awet sembah sehat, Pak Bayan, waras. sih. Pak Bayan, halo sehat Pak. Oke. Sehat selalu Pak Bayan panjang umur Iki jenenge Pak baik. Bayan. Lah nggih. Pak Bayan Sarno. Oh, bawa kanthi bebrayan ya kuwi Pak Bayan. Leres. Ya piyayine nyanyi 1000 kutha ngantos baya keplekek. Piye? Ngapunten lho Pak Bayan. Ngapunten nek kula mengganggu. Arep sepun Oh. piyayine hebat. Saestu. Kandhani kok. Bae, lah. Belum nyanyi mau panjang yuswa Pak Bayan. Amin. Sing maringi wah sing maringi arto Pak Lurah matur Pak sembah Lurah. nuwun Pak. Wah, sanggih lebon mendring Pak. Aku ya gumun lho, bojomu rengkok ya dadak mendring bareng ki. Mau yo kirene aja nemen-nemen ki lah ya. Bojoku kotange mendring kok. Masalah. Kok iso? Aja gawe wirang to. Aja gawe wirang to. Ora gawe wirang kasunyatan. BH itu ya mendring. Wong nek ora duwe utang, kuwi padha karo wong kurang sandangane. Lah nek sak utang itu terus mendring. Utang ki nggo semangat kok ya Mas Bendor. Oh iya. Terus nggih Mbak Cangi Mbak Ati bang ora kotangan, luwuk kotangan. Ayo. Ayo. Wong Mas Bendor ki putrane ya kabeh wis dadi kabeh. Iya, alhamdulillah. Wong wis kek anakmu sing kuliah kabeh ke Nah, kuliahne ndi? Kok anak kula sing jenenge Bardi. berarti Bardi. Sanipun nyambut damel Heeh. alhamdulillah. dan Surabaya. Nang Surabaya. Alhamdulillah. Apa kuwi? Nyebut Nang kami. PT Purdismen. Anjing, ning bagian apa kuwi? Purdismen nyampur wedi karo semen ladet tukang. Alah. Wis ngomong nek napa nika jenenge kuli.
Ata, nek nggonku jenenge kuli. Anakku nang PT kok Lah ya padha wae to, apa mau? Pordismen. Lah iya kuwi apa singkatane? Campur wedi karo semen. Lah iya tukang udak-udak kuwi to. Heeh. Kuwi jenenge nggonku, kuwi jenenge ngono kuwi ki kuli. Duh, meletus irungku. Sing wedok nomor loro. Heeh. Dila niku sakniki pun nyambut gawe teng apotek. Alhamdulillah. Dila kuwi. Nggih. Wedok. Lah lulusan farmasi saiki nang apotek nyambut gawe khusus bagian obat. Obat apa? Obat gendar cetitet. Engko suwe tak kekreki kowe engko. Loh, Obat. kuwi wong nyampur gawe karak nek ora pas obate, ora cetitete ora pas, ora enak lho gendare. Lah saiki nek obat gendar lho golek ning apotek apa dadak apa eneng Ah apotek? coba gendarmu kuwi dikek cetitet piye? Durung karo enak lho. Kok rumangsaku kok terus obat gendar kok teko apotek ki nyapung ngono lho. Lah kuwi anakku dhewe kok Dila kok. Bardi, Dila terus sing keri dhewe wedok. Wedok Sapa? meneh. Sapa? Kenny. Eni. Kenny saiki dadi PNS. Alhamdulillah. Weh, si Kenny kuwi. Nggih. Weh, tadi PNS. Tengah Pindo Maret mriki. Weh, nek PNS itu PNS nang ngarep Indomaret iki apa kuwi? mboten pegawai negeri sipil. Apa? Pegawai noto sepeda parkir. Oh, alah parkir to. Ayo mulai wae. Tak kira PNS. Ora anakmu telu ki mau. Telu ra memper kabeh. Lah iya, terus nek kowe sebagai orang tua nek nyeluk bapak, nyeluk anak piye nek wong telu kuwi? Nah, Lah wong kuwi anakku nek nyeluk ya Bardi rene, Dila rene, Ah. Kenny rene. Ah. Akhire dodolan wong pirang-pirang kae. Ayo Bardi lah Kenny mulih aku ngono. karo apa? Hah? Karo apa? Bardi, Dila karo Kenny. Heeh. Digabung. Wah nyeluk piye? Ora kena no. Nesu. no. Ora kekrek lho, tenan engko bengi ki tak kekrek lho. Lah aja mbok kekrek ndak memble-memble kanggo namu. Wis sing apik dithik iki lah ya. Iki matur sembah nuwun Ijik. kali Pak Budi. Nanjake Swarawati sewu akeh. Saiki dua orang. Monggo. Dua orang, monggo sinten? Iki Dik iki sapa ki sing anu kene? Si Dik Marta, kok Dik Marta, Dik sapa ki? Lali, Mita. Cange lali. Heeh, kowe maju sik Dik. Oh ngoten, Nggih. Nganggo mic aku ora krungu. Ini Dok, ini Dok. Maju sik kene. Monggo, Nah. Dedek cantik. Wah, ya leleh menik-menik iki jan. Ya kene Ini Dok. iki sindenku bengi iki tipis-tipis saiki. Saestu nggih. Ya disesuaikan karo anggarane. Lah dalah ya apa ora? Iya. Nek wit- Dadi sindene ya tipis-tipis. Ah iya. Tipis yang berkahi, Bos. Oh, kandhani kok. Iso nggo napa-napa. Tak caosi kamardikan. Ayo, lagumu apa sing mbok Nganter senengi? apa, Dok, cah iki? Lagu sing Nggih. gayeng. Nah, Nyuwun sing gayeng napa? Langgam napa? Gayeng, Pak. ayo. Gayeng mawon. Yes, gayeng, sing Gayeng gayeng. mawon, nggih. Kowe jek sekolah to, Dok? Tesih Sekolah nang ndi? teng SD 3 SD? Sari nggih. Masuk SD. Ora, Bos, kita tenan ora, Bos? Lah tekok ana dhewe aku lagi temu ya bengi iki kok. Tekonmu ki lah yo. SD. Lah nggih, monggo. Oh, saya SD to, Dok? Nggih, lan jenengan kelas pinten? Dadalah, ayo apa ora? Ayo apa ora? Mpun minggah to riyen niku. Aku wis ora sekolah kok, Dok. Aku lulusan kok UGM ya saiki wis nganggur. Oh. Luar biasa, mulane anak-anake dadi kabeh. UGM ki urip gantung maratuwa kok. Amin ya Allah. Amin ana. Napa? Lagune napa monggo? Apa, Bu? Diparingi gelo mawon. nggih. Nggih, nyumanggaaken monggo, monggo, Nggih, monggo, nyuwun sing monggo. Asmane Mbak sapa? Kula Anggita. Agita, sekolah di SD. Mboten asline. Lah apa? Ora sekolah. Pun lulus. Oh, wis lulus SD. Nggih. Ning kowe po awakmu, hah? Ulu kalong mbahmu kuwi. Kula kuliah. Oh, kuliahnya ndi, Dok? Nggih, teng kampus. Duh, ya apa ora? Ya apa ora? Ya apa ora? Kampus sak ngerti ku mburi RRI iki ya. Nggih. Napa enten? Kampus kok buru RRI. Ngawur. Kampus iki ya Unisri, apa Nah. UNS, Nah, apa kuwi jenenge UMS, kampus. apa isi. Jenengan kuliah mboten? Ora kuliah, ora Apa? sekolah. Mboten sekolah. Arep mangane dengap-dengap kok kuliah to, Dok. Yo lagune, Dok. Monggo lagune gelo nyumanggaaken. Iya sekolah nang isi, Mas Isi. Bento. Oh, teng isi. Teng
siji, alhamdulillah. Lho Mbah iki nang isi. Kowe kuliah nang Kopong iki. Ya diaturke ya. Yo. Gelo, Co. Monggo pun dados. Ayo yo. Dimasukin ra, Bu. Kok mboten tumut joget to? Lagi. Kong. Wegah. Lah ten apa? Kok wegahi apa? Kowe cilik. Lho. Oh ya engko tak golekke Lho. tanding engko. Oh pangsane. Amah. Golek tanding to ya, Kak golekke tanding. Sing gagah gede Jenengan dhuwur. senengane sing gede-gede. Ya cilik seneng nenek mendem. Mendem. Yuk, masuk. Kayangin Yeah.
kasih. Aduh, dianggit. Lanjut. Nggih. Matur nuwun. Wah, Nah, cilik ning berantasi lho. Nggih. Mas Bentor. Muga sekolahnya pinter ya, Duk. Ya. Aja meteng sik nih, ya. Lah iya no. Ya no, kuwi halangan iki nek meteng sik iki arep nutuke cita-citane ora kelakon. Nah iya. Kowe mong sajake karo sing cilik-cilik kok ora ngono. Nggih. Iya ta. Tak tandingke karo Siska saiki. Ayo, sini Siska. Ayo. Mbak Siska. Ayo, spoti Jo. Apa kono terserah. Ayo. Iki kurang piye nek kowe? Pripun Mas Mentor? Nek niki nggih tetep seger. Lumayan. Seger du. Jenengan ki ngewohke lho, dikeki sing cilik keciliken, gede gegeden. Ya nek gede-geden ra penak to, Nduk. Ning lak Apa- nglawuhi. Hah? Ning lak nglawuhi. Mergo nek gegeden ki apa-apa ki ora penak. Kok ora penak? Penak les sedang saja. Berarti nek mbok endemi Ya kae cukupan. cukupan. Ae, nek kaya kowe kuwi Piye? biayane gede ora cilik ora ning kowe iki ya sedengan. Umpama ibarat buah. Kowe iki nek buah kowe iki termasuk Apa Mas Mentor? pelem mana lagi. Kuwi murah ki. Hah? Kuwi murah ki. Murahane dayane kena nggo tampa. Tombo apa? Lho, lagi daginge pelem kuwi. Heeh. Kuwi kena dienggo tampa ngelak. Tombo ngelak. Kuwi durung peloke. Peloke piye? Peloke sawat kirik iki modal. Mergo gede. Kuwi nek buah. Umpama cara kendaraan. Kendaraan sampean niku termasuk Honda. Apa Mas? Tornado. Kok tornado? Mbok sing keluaran terbaru Loh, ngono lho. barang lawas itu mahal harganya. Oh, berarti Contoh kaya antik. kendaraan kuwi nek lawas mahal. Oh ngono. Iya. Saya antik, saya larang. Iya. Umpama cara sapi. Sapi kowe iki sapi iki Aja sak-sake lho. Lho, oh kae. Pak El ngendikan. Kayak Pak El limosin gede. Kamu dhuwur. kok limosin ki larang lho Ning kowe iki Mas. nek sapi yo termasuk gede ning letonge le jele iki. Kok yo ngono. Gak iso. Nduk, duet. Duet. Iki Lagune apa? anu Lintang Asmarandono. Oh iya, nganggo musik ya. Nggih no. Anjake musike. Nanjake horjene lho. Iya, hor jeneng. Horjene, Nduk. Oje. Nanjake iya. Mas Pentor tebih-tebih saking pengging. Iki sungsang sing jaga sapa iki jenengan? Sungsang. Ora, sungsang sing mendem sapa. Aku anggere ndereke Pak Jatmiko. Nggih. Ndereke renang. Oh nderek ya kungkum. Ya kungkum nang anggere kungkum aku ora dipercaya karo bojoku. Lah piye? Anggere bar kungkum donokne bojoku. Kok diunek-unekke? Wong jeneng tirakat lho. Kungkum kok sirahe teles rambutnya garing. Ning ya wong wedok wong jenenge tirakatan kok. Lah iya. Kita bejat. Lintang asmara. Suara tidak pengking Pak Jatmiko. Suwe lek. Nggih, yo. Kangen satene ya lek ya. Yo gamelane nibani. Demunge karo Yo balungane sawane. melu. Siang pantara ratri wong eling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang sang Hyang Lasmi. Rasa kangen kang
kasih Mbak Siska. Udah hadir. Kepareng lenggah malih lungguh ning petarangan meneh. Parang diprok teng petarangan. Nggih, ugi menika kula kintunaken dhateng Mbak Asih wonten ing Taiwan. Dalu menika ugi mirsani lumantar streaming. Terima kasih Mbak Asih. Iya. So April tanggal 24. Iya digawa ning Lampung. Kula kinten buta teng Taiwan. Nggih, ten Lampung. Oh, teng Lampung. Nggih, ten Lampung. Nggih, Sarbodo. Yo, saiki iki genti adikku wedok Yayi. Lah iki. Kene Nduk Cahayu. Nduk Yayi. Iki ya anu iki ya tipis iki kan. Nggih. Jadi bengi iki sindene tipis-tipis ngono iki ya. Ah iya, engko bar Yayi terus Marta. Iya. Iki kudu tak sahur iki sebab iki anu kok Mas Pedar. Nggih pripun, Bos? Iki piyayi kudu piyayi Jawa kok asline kok. Oh nggih, Iya, nek ora kleru kok Guangzhou. Guangzhou. Heeh. Oh, Cina kono. asli saking putih, Mbak. Di anu selamat malam ngono. Jawa ra mudeng kok. Bidalem saking putih. 晚上好，大叔，你好，你好不好？ Apa, Bos? Lho, kowe iki ra mudeng to? Kowe teko selamat malam ngono. Selamat malam. 晚上好，我说的，你不听懂吧？不明白吗？ Polisi semua cipokan. Terus jangan ngomong kowe. 哪个是威士大叔？ Asli saka Jawa apa saka Jepang? 我是印尼人， Oh. 印尼人，你知道吗？ Kok Indonesia. Oh, kok Indonesia. Malaysia semua cuy lan ceng. 我不明白我不明白，你说什么我不明白，什么意思？ Sali semua lingguan pit saddle. Kok tekan pit saddle barang. Lingguan pit saddle. Lingguan pit ini apa? Iya, selamat malam Dik Yayi. Ya selamat malam, Mas Dalang. Kowe nek nang karo dalang iki iso bahasa Indonesia kowe. Sing bayari yo. Lah kentrusane. Adane ya. Iki Iki metu cap gigi ya. iya, Dik Yayi lulusan dari mana lulusannya? Nggih, UNS. UNS ambil jurusan apa? Pendidikan mawon. Pendidikan. Nggih. Nggih. Pendidikan napa niku? Bahasa napa? Bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Oh, Nggih. lah kuwi rungokno Mas Wintor. Nggih. Oh, seniman iku ora mung lugu mligi seniman, iya to? Panci nek bocah iki nek pinter, kuwi ketara sawangane. Piye titikane? Anggere mripate ketok mate lele, bocah iki pinter. Ketok piye? Ketok mripat mate lele ngono, bocah iki mesti pinter. Mate lele. Mate lele piye? Mate lele iki blalak. Blalak-blalak. Mula kowe ngerti lele kan rasa turu. Ora iso turu mergane. Ana kon banyu dadi Apa ya ngerti? nang UNS, Nduk. Nggih. Sekolah le pinter ya, Nduk. Lah wis rampung kok. Rampung. Wis rampung lho. Ndang rabi ae. Lho goleke sik to. Alah butuh lenang ngopo kuwi. Butuh lenang. Butuh lenang nek mati. Ya golek wong lenang sing wis nyambut gawe. Nggih, bobot bibit bebet. Bobot bebet bobot bubuk. Nggih. Ini mau menyanyi apa, Genduk? Heeh, lagunya apa? Kula nyuwun Semarangan mawon nggih, Pak. Oh, Semarangan? Nggih. Oh ya, iki mau wis der-deran nak ya. Iki Semarangane, gendinge. Ya, apa, Pak? Sing Nggih, pelok barang. Oh iya, sing cakepane sing kaya ngapa? Ngujiwat mawon. Oh, ngujiwat. Nggih. Ya. Niki enten panggerongipun to, Pak. Heeh, Mas Nggih, Joko. Iya. kula nyuwun Mas Joko. nyuwun tulung Mas Joko. Iya, Mas Joko ya, ndak apa-apa. Wedange disalahke sing. Diperbantukan. Ya, iki Mas Joko ya mumpung prei tak sambat kok. Ah iya. Prei. Biasanya nderekke Mas Cahyo pun tadi. Nah iya. Yuk, maka diaturke. Maka Mas Joko. Duh ni Mas Mos tikaning wang kang nguci
mawe rasa ping ati menika kagem warga Purbayan ingkang badhe dana swanten monggo lho mboten sah wige-wige ora perlu kudu nyawer ora perlu wong niki nggone dhewe kok Nggih. Ya. Bengi niki coba-coba tirakaten tengene dhewe. ah Niki diaturke arek nyanyi silahkan ibu-ibu kaya Bu Willy Monggo. ya monggo Bu Willy Ada musiknya, ada gamelan. nyanyi Campur silahkan sari dangdut silakan. yo Nggih dipun rebapi niki. oh tidak papi Nggih. Ya. Kersane mboten sepi. ya genges ya nduk ya Ya sih. ya tetulunga raga ningsan Suarane hebat, arum. kang kata man as moro ngilang kero sokang tresnaku sundolawi yati ya Mengke dipun bacutake sapu tangan nggih. Sedaya mawon. oh sapu tangan Nggih. ya maduk monggo Minggu jiwate yen nang geget lati anjijit alise Kaya
Or ibu-ibu. Terima kasih Dek Yayi. Nah, iya. Sapu tangan. Nah, iya. Iki enten pamundutan, Bos. Oh, nggih. Saking Bapak Edi. Pak Edi. Ngersakaken menapa? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iya. Coba Dik Marta. Ken bawani. Dibawani jenengan nggih, bawani nggih. Yo, kaya apa lek pintar. Bawane Gubuk Asmara. Iya. Sugeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Dik. Nggih, Pak. Kula nuwun nggih, Pak. Weh. Nah iya, wah jan kaya piyai Jepang. Iya ta Mas Pintar. Jepang. Kaya Jepang niku pripun maksude? Ya pasuryane no. pasuryane sampeyan Sipit. ketok sipit-sipit ke wong Jepang. Tapi biasanya Jepang niku ki wonge dhuwur-dhuwur ki, Pak. Aku Ora no, Jepang iki cendhek. Ana ya komplit. Jepang lek kaya kikik ae ya ana. Walah ngoten Sing to. dhuwur banget ya ana. Pun pernah mriko to jenengan? Alah wingi kok nggone Sinten? Upin Ipin. Upin Ipin Malaysia, Pak. Ya iki durane Jepang. Anu nggone Pak Sugiono to jenengan? Heeh. Oh alah, gubuh mriko nggih. Eh. Nggih monggo gubuk asmara nggih niki. Heeh, dibawani sik jarar ane anu ngersake bawa to ki? Nggih. Oh iya, dibawani sik. Ya ora apa-apa. Bawane pocongan nggih. Iya ya, wis ora apa-apa sak karepmu. Pak, yo. Monggo, Mas Pintar. Bapak pocong Cangkeme Bapak Pocong. gedhe dawa Ya. tanpa balung ngagem topi waja
rambut brintik mungsa titik Ya. kalamun si pocong nasu mlebu Sing gumyak iramane dibuka semara. apa ora Iya. Ha ta? nggih Ya. Yo, siap. Iya, Cah. bojo Pak Edi Dados monggo Pak Edi. Sambodo Group. Samboyo. Sambodo Group. Oh, Sambodo. Samboyo. Samboyo. Ya kaya jaranan. Ya iya, ngono jaranan iku metu kok. Nggih. Iya. Catatan